Mari kangen. Dudu kuwi. Derke ya. Kuwi sing volume 2. Sing volume 3, mari kangen si putri sinden panggung. Der. Lho kuwi. Nang pancingen nek. Dalange ra mancing aku kok. Nang. Piye? Mari kangen. Enggak, Mas. Ting-tingannya. Aja muncul kok 3 detik. Lah iya, kuwi pamer keprak. Tak gawake keprak. Video call to Mas lagian. Sapa? Sing gender iki lho Mas, sing gender iki lho. Aku njaluk takon nintingi randang ditinting ngantek didor. Jadwal. Ngersake sate. Jadwal nilai jadwal sesuk ki nderek sapa nilai jadwal. Oh ngono. Padake pesinden. Pamer. Lah. Padake. Nah, ngono. Video call. Lah iya lah, nding kok terus nyawang HP aku kan yo. Padane kowe wae, kowe pipis wae video call. Pipis, guys. Oh, guys. Ajake pengalaman pribadi bojone. Oh, piye ngarep mburi gas pipis. Kayak suara kran ya. Sembrono kewanen ngono kuwi. Suara kran ta kae? Wong suara kran karo pipismu padha. Magut. Marga Tirta. Jine siter kurang ndek sithik. Ji sampun ji.